Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Kalau nun kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh, haji sepuh ingkang agung mastuti dumateng kepoyan kautaman ingkang pantes pinun disa genap bekten. Kunjuk dumateng para tamu kakung Sona Putri ingkang dahat kalingga modane akrami punapa dene kadang muda sutresna ingkang pantes sidarsana. Langkung-langkung kunjuk dumateng kadang pisan sinawredi panjenenganipun Bapak Tarmin Ibu Sarmi sak pangombyong ingkang pidalem wonten ing Dukuh Mojo RT setunggal RW 11 Desa Jantiharjo Kecamatan Sokabeben Karanganyar ingkang tansah bagya mulya ingkang satu hormati. Mliginipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharjo minangka suri sarya taning basa saking panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian Ibu ingkang satu glebetosi. Nyuwun pangapunten saha nyen idipalilah. Paripaksa kawula cemantaka matur wonten ngarsa andika sami. Awrat nuwuni saking panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti. Kula kinen hanampi atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Tarmin Ibu Sarmi lumantar panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharjo wonten ing kawedangan enjang siang punika. Ananging kawula matur kanthi lajeng langgeng rumiyin sumangga sareng-sareng kula dherekaken tansah majataken ros puja dalasan puji syukur dumateng ngarsana Allah Subhanahu wa taala. Inggih kang sampun kepareng paring rahmat hidayah sahnyaipun dumateng kita sedaya. Saengga kanthi sepeparinganipun wonten ing kawedangan enjang siang punika kita tasih saged makempal manunggal muajah silaturahim wonten dalem pahargyan mriki kanthi kawonten rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharjo ingkang satur kepetosi nunggih aturaken sepisan panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti ngambali ngaturaken pawarga wilujeng menggah kerohan panjenengan sami wonten ing dalem pahargyan niki lan saestu panjenenganipun Bapak Sutarman Ibu ngaturaken gunging panuwun ingkang datan pepindhan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Tarmin Ibu Sarmi ingkang wonten ing enjang siang punika sampun kepareng rawuh silaturahim wonten dalem pahargyan mriki ingkang saperlu kepareng ngaturaken masraken risang pinangkan kakung ingkang seselih Bagus Darmanto ingkang samangke badhe kadhawuhaken kawisuda kaliyan Roro Ayu Silvia Ramdhani Banowati. Panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharjo ingkang satu kula hormati. Panjenenganipun Bapak Sutarman sakalian Ibu ngambali ngaturaken panuwun ingkang datan pepindhan. Bilih kala audalu panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian Ibu Sarmi lumantar panjenengan Bapak Mami Priyanto sampun kepareng ngaturaken masalahaken seserahan uga angsal-angsal ingkang sedayanipun boten kawula sebat setunggal mpaka setunggal saestu menika saged jangkepi punakang dados syarat salaking rabi samangke saged kagem ngraketaken anggenipun badhe pasedherekan saha bepisanan antawisipun keluarga Bapak Sutarman Ibu Warsiti dalasan Bapak Tarmin Ibu Sarmi. Saestu keluarga Bapak Sutarman sekalian Ibu boten saged caos wales ingkang rupi lair
nanging sedaya-sedayanipun sih kaluman kadarman panjenenganipun Bobo Tarmin Ibu Sarmi namung kapasrahaken dhateng Allah Subhanahu wa taala lan mugi sakmangke enggal pikantuk leliru ingkang langkung kathah amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharja ingkang satur kebektosi mbok bilih kepanipun Bapak Tarmin Ibu Sarmi wonten ing siang punika kepareng badhe ngaturaken masrahaken risang pinanganten kakung ingkang asma Bagus Darmanto lan alhamdulillah sedayanipun sampun samekta ingkati kanthi atur bismillahirrahmanirrahim pinangan kakung ingkang silih Bagus Darmanto kawula tampi kanthi suka rena penggalih lan mbok bilih samangke sampun dumugi titiwancinanipun adicara daping pinanganten saestu panjenenganipun Bagus Darmanto kepareng badhe kadhapaken saha kawida kaliyan Roro Ayu Silvia Ramadhani Banawati minurut adat widina ingkang lumampah wonten ing Dukuh Wangkis RT kalih RW 3 Desa Ndibal Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Saking panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti namung saged nyuwun gunging donga pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Tarmin Ibu Sarmi sak pangombyong mugi-mugi sakmangke lampahipun adicara daping pinanganten awit lekas dumeng pungkas tansah pinaringan rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharja ingkang satur berarti bektosi bilih atur ingkang salajengipun saestu keparengipun Bapak Sutarma sekalian Ibu Warsiti samangke panjenengan sami kasone lenggan kanthi madu-madukane penggalih ngantos sak paripurnaning pahargyan wonten ing jang-jang punika. Lan saestu mbok bilih anggenipun hanampi kerawan panjenengan panjenenganipun Bapak Sutarman sekalian Ibu Warsiti tansah kirang samadayanipun kirang gupuh lawuh suku mewah tangguh sedaya awit kawontenan lumantar kula namung saged mawantu-wantu sih lumuntring samudra pangasami. Ingkang salajengipun keparingipun Bapak Tarmin sekalian Ibu Sarmi benjang wonten ing dinten Senin Surya kaping 17 April warsa kalih 2026 kirang langkung tabuh sedasa pinanganten sarimbit Bagus Darmanto sekalian Ibu Mbak Silvia Ramadhani Banawati kasuwun ngrawakaken tumuju wonten ing pahargyan wonten ing Maja Karanganyar insyaallah saking panjenenganipun Bapak Sutarman Ibu Warsiti kepareng badhe ngestakaken dawuh kepareng badhe nyowanaken masrahaken risang pinanganten sarimbit tumuju wonten ing dalem pahargyan Dukuh Maja Karanganyar. Saestu kanthi pandonga mugi-mugi lampahipun pinanganten sarimbit sakmangke saking dalem pahargyan Dukuh Wangkis tumuju wonten ing Dukuh Maja Karanganyar tansah pinaringan lancar rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Panjenenganipun Bapak Wagiyanto Raharja ingkang satu kebektosi mbok bilih namung makatan lan semanten atur panampi pasrah saking kula kathah anggen kula matur kathah kelepatanipun kula wamung mawantu-wantu sih lumunturing samudra pangasami. Namung makaten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sagunging para tamu kakung saha putri ingkang sinedahan